nandur jahe nang galangan nyambut gawe
Sagunging para rawuh, para pamirsa kakung Sumawana Putri. Mekaten wau sampun paripurna beksan Banyumasan kanthi kairingan lancaran Gunung Sari kali Bagoran larasanipun Slendro Manyura ingkang sampun kasuwuk ingkang dipun salirani dening Nimas Dewi kalian Nimas Eka. Sagunging para rawuh, para pamirsa kakung Sumawana Putri, kawula wonten sasmita dumateng Bapa ingkang hamengkukati utawi ingkang mewakili beliau Bapak Abdul Kholik wekdal sakcepapipun kawula sumanggaaken minggah wonten ing pepanggungan. Kawula bali malih dumateng Bapak Abdul Kholik. Kawula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anikahu sunati faman raqibangan sunati falaisa minni. Al-ayah sadaqallahu azim wa sadaqar rasul. Yang terhormat Bapak Hermanto selaku tuan rumah. Yang terhormat para hadirin wal hadirat semuanya saja rahimakumullah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil. Yang saya hormati rombongan Sekar Wijaya dari Karangrena yang dipimpin oleh Ustadz Uli Nuha. Ingkang kawula tadhimi, lang rumiyin monggo kita sarengan ngajokaken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Yang mana pada malam hari ini kita masih dipertemukan dengan keadaan sehat walafiat, tiada halangan suatu apapun. Kedua kalinya sholawat serta salam semoga senantiasa kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita harapkan syafaatnya mulai dari dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Wonten mriki kawula minangka talangi ngatur dari Bapak Suherman Sarimbit ingkang wasipun ngaturaken gunging panuwun atas rawuhipun panjenengan, atas doa restu panjenengan. Lan ingkang dipun suwun doa restu panjenengan niku supadosa Bapak Herman menika anggenipun dampahaken putra putrinipun dinten sawau mugi tercipta atas keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Lan ugi Bapak Herman ngaturaken pangapunten. Pilih Bapak Herman anggenipun nyediakan tempat utawi panggenan menika wontenipun sami sekar nggih Bapak nggih mboten napa. Sing penting seger, sing penting cerah melihat rombongan Sekar Wijaya dari Karangrena.
Dan Bapak Herman mengucapkan karena suasana masih lebaran, mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir lan batin kula panjenengan sedaya. Lan ugi Bapak Herman anggenipun nanggap wayang dalang Ustadz Ulin Nuha boten berarti mameraken banda donyanipun, ananging suatu keinginan untuk ngalap berkah dan barokah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan setelah diadakannya pengajian dan wayang kulit nantinya atau kedepannya bisa berubah dan mendapatkan barokah. Barokah itu tambahnya kebaikan. Demikian dari Bapak Herman Sarimbit. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh kakung Sumawana Putri, mekaten wau sambutan tunggal saking Soibul Hajat utawi ingkang mewakili ingkang sampun paripurna ngancik adicara salajengipun dumateng Gus Ulinuha wekdal sakapipun kawula sumanggaaken nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para maalim, para syekh, para guru ingkang tansah kula muliaken wonten Binangun, Kecamatan Banyumas, Kabupaten Banyumas. Ingkang tansah kula hormati, kula tresnani ngarsanipun Mbah Abdul Khalik. Ingkang tansah kula tresnani para guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam mushola. Ingkang tansah kula hormati para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh lan kasepuhan wonten Grumbul Binangun, dusun Binangun utawi desa Binangun ingkang tansah kula hormati. Ngarsanipun keluarga besar Bapak Hirman ingkang tansah kula tresnani mempelai berdua Mas Yusuf kalian Mbak Sherly ingkang wau sampun dipun nikahaken ugi ruwat lare karena niki termasuk bocah unting-unting anak wadon toktil. Anak wadon toktil. Wong anak tile berarti wadon nggih. Wong anak tile.